Ha iya. Ya tujune kok aku ki paham karo daerah kono. Tak golekne dalan tikus wis genah. Ayo. Genti. Coba, mau sing sinden pasek coba. Yo, Sek, diurut kok pinggir pokoke. Nah, iki nyamene isih akeh sing nonton. Mas aku biasane blurone entek lho, Jan. Kok isih wae. Dasare. Ayo dasare seneng budaya. Do seneng nonton terus ning nanggape iki lho sing arang-arang. Oh iya. Ya mbok menawa kok. Mengko seremos digawe karo yaine. Mas Agus iki yen nanggap wayang kuwi sak paket karo pengajian. Dalange ya iki, kiyaine ya iki, sone ya iki. Oh iya. Yo nembang en. Ora mung lirik wae. Kesengsem karo dalange sing bagus dhewe apa? Mbah, nek ora percaya, wah tajak nyinden mrene ora gelem diulehke ngono ora. Lho jenengan lho ampun fitnah ngoten niku. Kok fitnah piye to? Kok iso lho jenengan ngejak kula nyinden mriki mboten purun mantuk wonten. Lho kasunyatane kan ngono. Lha kok piye lek mantuk kunci motorku mbok delikne. Oh iya. Kuwi lho kelakuane bapakmu ngono kuwi ya. Lah kunciku ya mbok emut to. Kunci apa? Kunci apa? Kunci rumah tangga bahagia. Yo sayang, nembang sayang. Lah cintaku. Sambung nang bubuk, jare nyuwun adik. Aku ki anggere gareng ora ana biaya siji ki lemes ya. Nah iya, aku tahu 17-an ning kene mangkat wong-wong tok. Iki sejarah kanggoku. Ha iya. Iki mangkat wong-wong tok ning ngendhangi Mas Manto kae. Wah iya jalan. Ha iya. Heeh, iya. Selendang biru. Kang, piye? Ngat. Sing asli teko mundur. Brau. Tak raup sih aku ya terus. Ya. Selendang biru hamung ngenaki hati. Oi, ya. Kowe iki apa tak turuti kok rada maksaku. Heeh. Kenal to. Bagonge kaget lho bagonge. Aku ya lek ngendang iki ora mangkat iki wah sedih kae aku. Heeh. Ya bune. Cantike ya Allah bojoku. Tumpah lho, tak banding karo Lisa. Wah adoh. Sumpah ya Lisa. Bloro karo kok ngono to? Ya Allah kudu tak swek-swek raiku. Kok swek-swek raiku. Aku mulai ambak akeh wanita sing ayu, sing manis, ning ora ana sing ngalahke ayumu. Ya ini ngegombal. Nggih. Nora tekan batin setiamu. Yo jawab bareng, yo Ji rok lu ya. Rudi mboten senggak, Bos. Aku krungu senggak kok. Mosok senggak kok. Kowe wae sing serik kok anu kok. Rudi senggak ya Rut. Wong aku wae krungu kok. Terus kowe budhek kok. Senggak Bos alon. Mas Gareng. Lagi iki lho peniti gamelan melu senggak. Apa ya? Tenan nih lho, caloro iso melu senggak ya.
Ha iya, layak lak terang iki mau. Oh iya. Matur nuwun. Elok tenan biasane peniti gamelan bubuk lho. Biasane. Kok yo melek lho. Dalange sapa sik sing dalang sapa sik ngono lho. Ora kok perkara kuwi. Lah apa? Pengen ngerti Bagong kuwi diajar karo ning enong kuwi. Ya. Heeh. Iya. Iya. Neratakan batin setiamu. Lu tak baleni. Baleni meneh ya. Ora masalah ya. Masalah iki dhewe Mek ya dhewe wis kok ae. Jarene kon baleni. Lah mbiyen iki enggak. No, iki bibit kawit. Aku ajar dalangi ning punden kono. Nggih. Ngawane Pak Tasrif nalika semono. Sing dawuh ya Pak Imam. Pak Imam iki Tenan niku. aku roh kok. Heh. Lah kuwi tenan kuwi. Heeh, zaman semono. Yo, senggake nah saiki khusus Mas Bagong. Ayo, Gong. Khusus Mergawe. meniti sik kok lagi aku. Oh, kowe ngetes peniti. Lho, kandhane. Iya, coba kaya ngapa? Tak turuti Gong panjalukmu. Mbok menawa iki panjaluk kang pungkasan, kula tak turuti kang dadi panyuwunmu, Dik Bagong. Hup, seketop kok pungkasan ku piye, Bos? Lho, tegese kan bar iki arep mudhun terus nang Kalimantan. Sing ngomong sapa lancang, aku urung susu mudhun kok. Lah ngapa? Moh aku dalang iki kok ngantek jam 4. Yo. Waduh. Tenan lho. Kowe keri pesawat aku aja salahke. Alah. Heeh. Tanggapan wis bendina lek koyo kurang dhuwit. Wah, mlepuh men kuwi lho. Lah wong kancamu ki main dingil mbok tinggal rene iki. Aku melok grup iki wis. Oh ngono. Iya. Masih larang kono wis milih kene ae aku. Mergo luwih slow ning kene. Iya, iya. Ayo kene. Ayo. Selendang. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima. Heeh. Yo, selendang biru. Iki peniti gamelan lho, Gong. Lha ngopo? Monggo tas iki. Wis sangone. Ku tase sapa? Tase Bagong mangsane ra. Lah nyangone jujutmu dhewe ya. Heeh. Iya. Iya, iya. Gong, Ora ngono gara-gara kok totoane nyawa to melok grup iki. Heeh. Ora Ana iso sing digecek kantek mati. ana sing blangkone dewane PPO. Lah ya wis. Heeh. Ning tenan Gong, aku Ya, Mas. biyen kuwi saurunge gareng iki melu nata gamelan dadi peniti gamelan. Oke no. Awal mula kuwi tenan, iki sejarah uripku. Kula iki sami mawon lho Mas, matur nuwun Mas. Kula wayangane ndagel ijen mesti karo jenengan. Iya. Mula kudu wani nekat sik. Ora bakal bener yen awake dhewe ora wani. Iya, no. Nadyan to wani kuwi ngliwati luput utawa salah. Mula nggih ana tetembungan nek wani aja. Wedi Nek wedi aja wani. ing ngarsa sun, Tuladha ing madya mangan kanca. Lho, mangon karsa, Bos. Mangon karsa. lah karsa ki kancaku kok. Oh iya. Ya weh. Ber ora? Gai. Ayo Gong, enggak. Tak Warai bareni. anak mbok warai. Lah apa nek gene sore ngakon aku. Sing marahi sapa? Lha iku Langsang. pesanku. Bu, Wesek. kowe marahi Bagong. Lho. Nuntun Bagong. Mbok anggap Bagong iso apa piye? Mbok warai. Yo Gong. Kayane Gong. Kene wis terkenal. Tung ning kono ngaman ning Bangjo Bagong. Tung ning kono ana pitik ilang Bagong. Brang lor ana perawan meteng Bagong. Brang kidul ana randha tuwek meteng. Lho, gak kondang apa piye? Iso ngandani mantu mbok ora bias. Sing apik iki delok mantu. Wong kedawung. Sik balenono. Sapa jenenge? Piye? Kedawung. Oleh gawe jeneng iki, Dik. Buburi jeneng Abang Putih. Kedawung dengkul manjlok ngono. Jenenge sinten? Kok kedawung jare? Lah, Pak, Oh, jenenge- kedung. Gak Eh, mau. sawung. Oh ya, lha panjenengan muni mang wong aku yo kudu kedawung ngono kok. Ah, basok kupingmu ora. Selendang Eh, biru. senggakane. Piye Mas Bos? Selendang biru. Ngono. Selendang biru
Sle. Dindingane sing genah. Bareng. Yo. Dindingane, Pak. Ayo. Nah, Sik Pak. wong tanu ae gathuki nah iki nek wong telu wong loro ra kompak. Ayo. Antarane mantu karo maratuwa iki kudu. Wis. Mbah, kon sewu, Mbah. Wis. Aku nak ngarepe wis. Lah kok maratuwane Gak iso berkituk aku. maratuwane muni asu iki jane garap wong. Kon sewu lho Mbak Cange. Niki nostalgia kula. Saestu. Piye? Kula iku nderekke wayang kulit jaman iki Mbah Kakung niki nek kirang langkung yuswane niku pinten Mbah nika Mbah? 20 ya Mbah ya. Wis kenal mbah-mbahe niki kula. Heeh. Jaman nika apa Mbah kae krawitane jenenge Seksa Laras nggih Mbah. Jaman nika. Ya Ripto Laras. Seksa laras, seksa laras. Lah ra tau ditukokne mangan bose dadi seksa ngono. Seksa laras. Lah nggih. Wah. Ngene iki lho aku seneng. Gong, lagi iki lho, Gong. Apa? Mbah Kung iki oleh berkahi aku. Misuh iki lagi bunyi iki, Gong. Sohib kalih kula. Oh lah. Kanca lho nggih Mbah nggih. Mbah nek asu iki ngene. Yuswane pinten panjenenganipun? Asu kuwi ana werdine. Werdinipun apa? Ahli swarga. Matur Coba suwun, to. Mbah. Watake asu, nun sewu lho iki. Apa Bu Iki Ibu? jero. Sik akhir metu neh kok. Bakso. Oh, es teler ki seneng kula. Neh. Jek jumblek sak. Iki mau apa es teler? Es teler. Aku abakne banyu kuntai. Oke, Bu. Banyu aqua, Bu nggih. Yo. Yo kok yo. Bali yang mau, Gong. Nggih. Ya to. Iki urung bae urung senggak. Ahli swarga. Gampang Mas enggak. Iki manut kadiwasanku lho ya. Nggih. Kewan asu kae yen diopeni umpamane Nggih. aku duwe asu. Aku makane asu. Asune aja nduting aku, Bos. Iki umpama. Umpama nek aku duwe asu. Wis aku jek kire. Mone asu. Sampeyan iki nek umpama sampean asu niki haram napa halal? Haram napa halal? Ya. Nek dipangan daginge. Dipangan daginge. Heeh. Manut tatataning agama kuwi karam. Haram. Nek pitik Pitik halal. haram, Bos. Kok iso? Kok sampean ora tau lah nek pitik iku dibeli apa ditabrak truk? Nek ditabrak truk sampean masak niku jenenge haram. Oh, ngono. Ora tau ngaji melok Yai Agus kok iku kok. Oh iya. Bali nang mau, Gong. Kewan asu yen diopani mesti bendoro. Ya toh? Nggih. Mesti bendoro. Eling karo sapa sing mangani. Ngono. Dadi aja kaya wong kadang-kadang menungso kuwi wis diwenehi apik tur becik lali marang sing maringi. Lah niku lho, Bos. Nah. Sing angel wong ngoten niku. Lah iya. Didone dalane bareng ngerti malah lali karo bibit kawin. Lah kuwi aja. Rungokne kowe iki, rungokne ya Surya. Lah ngopo kok Surya mbok? Lagek melok campur sari kembang sore bosmu main kok mbok batalne. Ya ra. Iki tulodo iki. Ya ora kaya mangkono, Gong. Kabeh iki nonton sikon. Wah ning Ya senggakmu mau piye? Senggakmu selendang. Mbah kadung ngastomik. Ayo Mas, wonten lu. Nggih, Mbah. Yo. Yo. Hitungi. Ya hitungi. Siji, loro. Sing hitungi putune sik. Nah, hitungi anu wong sawung. Nah, iki nyuwun sewu ya anu Lek. Waduh, ceblok ae. Ayo. Hitungan oleh. Hitungi. Ji, ro lu. Ora sambung kei romo kok. Lu Selendang. Mbah, banyol ya banyol ning aja meksa, Mbah. Ora nek lucu kok. Nggih. Sak ngertiku dagelan sing melu aku sing wani ya gorong wetok, Gong. Lho, tenan ku. kanca kula niki nyuwun sewu, kula nderekke mbah-mbah niki Ripto Laras nggih, Mbah. Iya. Zaman Pak Klowor. Oh, Nggih, Mbah nggih. Dalange pun kapundhut sedaya. Heeh. Lah kowe kapan nyusul? Kono ki ora ana gandengane lho, goleki pasangane. Pun enten. Wis ana sapa? Klewer. Oh iya. Jare Klowor pasangane Bagong. Oh biyen cilik Biyen kan gurune Pak kula. karo anak, Nggih, iya to. nggih. Nganti kabar iki oyok-oyokan bocah belik. Sampane aja adu-adu. Oyo-oyokan sinden pangkat. Apa iya? Heeh. Terus Terus dipisah kalau Pak Arif. Pak Arif sapa? Bluro to ya. Oh iya terus. Pak Arif Rohman, Pak Arif.
Ngawur iki arep bupati kuwi Pak Arif Roman lho. Kemeruh wong iki model. Iya. Oh niki diterusne. Hitungi anu. Apa wong? Aku sing ngitungi. Alah lancang hitung-hitung ra iso. Iya. Siji. Mbak ora iso. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 24, Itji Samsu. Walah, Jawa wong Jawa kok ora 21, 22, 23, 24, 26 iku. 24 mokur Kandhani, Mbah, ki mau nyekel mumik kleru, Mbah. Ayo. Ayo hitungi kene. Ayo wong, dihitungi sing tegas. Hitungi, Mas. Ji. Ro. Go, Mbah. Yuk. Selendang biru. Bener. Pancen sing bener ya iki. Wes. Dilanjut. Yo tatapan janjimu selendang biru. Ayo. Barak ya wis, bar ya. Selek. Bar iki bar ya. Iya, iki coba. Sinten nanjake sinten menika? Ayo Mbak Elisa to ya. Oke no. Wah. Monggo. Yo, masih bersama saudaraku semuanya, Cong. Kita masih bersama New Cahyo Sumirat campur sarinya Indonesia. Iya. Enggak Mbak Elisa. Monggo, Mbak. Piyai lek sembodo nyun sewu lho. Kula salut kali Mbak Elisa iki sok kala mangsa bintang tamu yang sedang naik daun di atas biasane iki dengan waktu dan durasi. Nggih mboten Mbak Cani. Biasane ming limbukan tok nyanyi nek gak 2 lagu 3 lagu. Nembange nggih ngoten. Tapi ternyata yang saya apresiasi bahwa Mbak Elisa Piai Sulawesi cinta dengan budaya gelem nganti goro-goro nganti esuk. Tepuk tangan buat Mbak Eni. Kok Mbak Eli piye to? Mbak ini. Maksudnya Mbak Eni iki linggahe jejer karo Mbak Elisa. Oh iya. Aku teko kene ya mergo Mbak Eni kok. Oh iya, matur sembah nuwun Mbak Elisa. Mah. Nah, cek. Ayo, mikir rada anu Mas. Pripun Mbak Elisa, Mas Tani kanca-kanca, bapak-bapak, adik-adik kula ingkang dalu punika sik semangate kados ngaten. Elok banget Mas, ternyata ya niki sanggar yang maksudnya gilir gumanti ada terus carane cah nom-nom kok wis dadi wong. Dadi iki maune Oh iya, maksudnya maune iki tuyul. Lah iki terus bar kowe iki muncul ndak itu maune iki ora ngerti apa-apa. Iki Bluro itu sekarang tuh punya Cahyo Sumirat. Cahyo Sumirat. Apa wae campur sari ya kanca-kanca iki ya nyengguyung. Nah niku lho sing toprak ya nyengguyung, wayang kulit tanpa adi-adiku kabeh nyuwun sewu, Mbak. Seni wayang kulit terutama penabuh yoga iki mesti bakal punah. Nah niku. Mula Mas Nur iki ben iki wis gelem ning Bluro. Nggih. Seneng karo kuwi. Kuwi iki sapa cetakno? Iki lho, si Bocil terus si Bocil. Akhirnya alhamdulillah entuk hidayah gawe sanggar muga-muga Mas Nur tansah rena penggalipun ngelmunipun dicucup-cucup karo cacah iki. Nggih niku. Pokok menampun kesel-kesel anggene nggek. Kok kesel-kesel iki malah kosel-kosel ora. Kesel-kesel iki nek wong nggon aku ape pecat nyawa. Kosel-kosel ngoten. Aja kesel anggone mulang, anggone apa ya menyemangati anak-anak generasi-generasi berikut. Betul. Mula wingi lho nyuwun sewu Mbak Elisa. Hari Guru kowe kok ora posting fotone Mas Nur. Banget kowe. Bangeten yo. Bangeten kowe. Mas aja keduwuren, aku iki ora guru. Lah, bloko mawon aku iki ora guru. Mung ngesuwi bocah-bocah sing gladi bab kabudayan, khususnya karawitan karo pedalangan. Yen wis iso ya kono. Mergo pinter iki ora mergo saka guru. Pinter iki karena bocahe sregep sinau. Ngono. Nah, Mas yo sregep sinau menawi mboten wonten sing nuntun ya Mbak Elisa. Sing nuntun lah nggih, ilmunipun. Kayak lo omahe lah, kayak mengiso ngerti tok nek ora didone dalane mboten ngertos. Ngoten. Lah aku iki mung dadi jembatan, Mas. Iya. Aku yo urung iso apa-apa. Sampai seprene iki ngendangi jineman ae wis ora dunung aku. Nah, ngombene.
Nggih, monggo Mbak badhe teler. ngaturaken. Ya Mbak Elisa. Nggih, wonten Atur pamundutan. Napa Mbak? Napa mriko? Gerajakan nggih. Napa nggih? Oh, gerajakan Ya. nggih. Oh Banyuwangi. Banyuwangi. Pun bawani nggih. Oh nggih. Nggih. Tapi kados napa swantene Piyai Sulawesi. Le oleh membiat payung mati. Ayo le. Kowe nek ketoke nyambut gawe ra semangat ora melok grup iki ra apa-apa. Sapa? Tukang beduk iki lho. Tukang beduk. Sapa? Gondrong rambutmu kucluk pikirmu. Kabeh melok grup anyar kowe. Iya. Suarane gending beliau biar Le oleh suarane gendeng kondangan. Mbak Elisa, enak ini ya. ini sudah ada peraturan Tatarannya. undang-undang perdup Weh, apa? Apa, Mas? Undang-undang? perdalangan umum. Oh, perdalangan umum. Pokoknya aku lek mumbul kok ora ditabuhi raine tak corek karo iki. Oh iya iya iya. Oh, iya. iya. Sapa kok sing nabuh kliwat upama kok saron Ora dembung, pas. icik-icik kleru tak embung. Oke. Pokoknya sing melakukan kesalahan kena Kesalahan. hukuman. Kena hukuman. Iya. Ya, diambung. Nek Turuti. sing salah aku pamane kok mumbulku kleru. Reku diora kok digeceki. Ya sadis men. Kadare ning Palembang bayaran 600 kok bewani aku. Baik nek sing salah aku ora apa-apa, los. Ya. Nyeram yai noswan tara Le oleh manus mantara Oh, kae. ya Oke. kecekel Sapa? Sing luput sapa? lo melayu lo melayu ya wis kono ra apa-apa sak kecanda ya ya gak Iya. apa-apa. Pokoknya sing kleru lho ya perjanjian lho ya. Ya, pokoknya sing kleru keluwen apa anu di hukum. Dihukum. Hukum. Kecuali anu Mbak iki gak wani aku dosa kok. Sing sepuh ora Sing kena sepuh, mboten, Mbak? walat. Walat. Ya, Mbak. Pianyu wangi sekarang Kolon kono deta segala kene. Kakean. kakean niku kakean. Sing salah sapa? Sing salah sampean. Sing mancal Bagong iki. Oh iya iya. Oh, lah ya Bagong. Ayo, ndang. Bagong Karo salah. bapake Bagong. Kata bapakne. Kok- Sing mancal iki Bagong berarti Bagong digecek. Yo. Ya, Bagong salah. Sing salah iki Bagong. Punjul. Iki mau tak kayak kono kok, malah ngeprak-prak. Nah, Kan sing anu kan Mancal Bagong keprak. wayang ora Bagong asli. Justru sing asli iki. Mani ye. Iki wayang apa? wayang kulit. Lah, kowe wayang wong apa kulit? Wong Sing asli kulit. kulit. Lah iya. Arep bukan janjan wayang ini anakku mang. Sing ngongkon sapa? Lah mang kowe. Lah karek kono aku ora mong WA. Piye? Pamlete Bagong iki aku ora ngono. hmm. Aku ora ngongkon kowe dandan Bagong ya. Oh. Ayo. Lah kudune kono iki sesisih Warta, sesisih Bagong. Ayo. Ayo, es kene. Grup telek, grup telek. Larlan Lor kudu betan segara. kita lalas
apik. Apik. Heeh. Nak Sola iki apik, Mbak. Kelakuane sih rada apik. Sapa? Bagong. Heeh. Belam yangan belam biangan Lek oleh tambahan Cah, Mbak Mle Midiu ngadek ngene iki kok. Wis mbok penyet puro, Mbak. itu sampai cekelan gitu loh. Enek Midiu ngadek ngene. Aja takon susah seneng kangge sangga tanah India Gumalayar. Ya ampun. Ya. Ndonga, Mbak, kuwi muga-muga sok yen jenengan wis kagungan garwa dikebuk wetenge aja nganti duwe anak kaya Bagong. Iya. Bocah wis semeter kotor. Sing penting kan wis sunat. Gumalyareng Taman Sari Nuswan Toro. Ya, monggo Gerajakan Banyuwangi dados. Sirsiran nambi gandeng asli Banyuwangi ya.
kang nekani ngilangaken sesaing ati longgoh ring pasir-pasir ya sembur ya manuk-manuk seliwer ya lanang wadon ubar-ubar ya besek semayana mantri janji ore biara sir-siran nambi gandeng asli tianyu sir-siran nambi gandeng asli Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Suwun Mbak Elisa. Ngene iki lho, Gong. Sapa Dalem, ta Mas. sing ora kepengin nguri-nguri budaya. Nggih. Budaya wayang kulit adek seni apa bae. Nggih. Ya toh. Kalau kabeh iki jeneng seni iki apik, seni kuwi indah. Betul. Dengan ilmu hidup akan menjadi Mudah, dengan agama, hidup akan menjadi terarah, dengan seni hidup akan menjadi lebih indah. kabeh iki nganggo seni. Leres. Zaman biyen iki wong ngluku ngrakal sawah iki mesti nganggo tembang. Karo nyabeti sapi. Ah tenang kok. Sampeyan Budaya. cilikane wis tau kurukan napa niki garu dereng. Wah, wis nate. Kula nggih pun nati kok. Iki masih urung nembang Gendok Fiona. Oh, Fiona. Ah. Iya ndo, jumeneng. Assalatullah salamullah ala Muhammad Rasulillah salatullah salamullah ala yasin Selamat malam Wilujeng Dalu. Nggih, selamat malam. Sugeng enjing. Enjing. Ora ono kok sindenmu kok cilik-cilik kabeh to, Bos. Wah, lah iki generasi, Mas. Betul. Iki isih SMA. Oh, sakmene kok SMA kelas piro, Nak? Kelas setunggal. Alhamdulillah. Cita-citane pengen dadi apa? Pengen Kok manten namane. Pengen dadi. dereng, Pak. Oh, dereng. Cita-cita. Cita-cita pengen jadi guru. Oh, seperti Bulis. Nggih. Bu Sri Lestari. Nggih. Lah sok ben kira-kira pria idaman kriteria mungkin kan sudah punya pasangan. Nggih. Pasangannya cara dari beberapa yogoi sing mbok senengi sing diumamane. Kayak Mbah Kong niki lho. Bagong sapa? Gak Mbah oleh. Kong. Iki expired tidak boleh. Papat iki ra entuk. Dari beberapa ini coba. Sing penting aja iko celutak. Cara seneng yoga iki sing seneng nabuh apa? Sing seneng nabu apa Mo? Tapi mboten teng mriki nggih, Pak. Ora. Ora, Gambarne. apa kendang. Nggih. Pengen seneng karo pengendang kok. Alasane apa kok pengen seneng karo tukang kendang? Terus niku, Pak, tegas. Oh, iya. Tegas apa Kepribadian sing tegas. Nggih. Moga pengendang kuwi duwe tanggung jawab
nyetir karo instrumen liyane. Nah, iku- Dadi pengarep iku kudu tegas samu barange. Lah, iki kok ketoke kendang ki belas ketoke. Karo sing wedok iki lho kepeng. Senane sing wedok. Kepeng. Ayo. Badhe ngaturaken tembang menapa, Mbak? Fiona. Ngimpi, Pak. Oh, langgam mimpi. Oh iya, mimpi. Mawi bawa nggih, Nduk? Nggih, Pak nyobi nggih. Iya. Ora usah obah terus, Nduk, aja mbok teru mbek Melisa. Ecole mlaku teko Jatirogo iki kok. Pancen ngono kuwi ya ora sadar kok, Gong. Ya coba kaya ngapa? Ngambara ing. Ya. Ngambara ing awang Ya. Waton ora kesusu, Ora grogi. tur ngematke. Nek pengen dadi mau melu aku nemaku, mesti dadi. Dadi sinden. Dadi cangkem. angga langut bebasan tanpa Dasar pasuryane ya becik, suarane ya apik, gur garing ngudi. Nana nara beseng yo hati-hati. mega mandang Nah, tulaten kaya ibumu. Biyen iki sing ngajari sapa Sam? Iso kaya mangkono kuwi sing ngajari sapa? Jenengan Mas. Jenengan. Lho. Ngerti sapa sing ngajari? Jenengan. Lho. Awas lho nek ora der lho ditene. Yo kena ora. Ya, Nduk. Miber nyidari jagat ngulandara lambarangu gai gunung alah ya terus. Suara apike kaya mangkono. apik. Apik sing ora apik dalangi. Katungkul katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngimpi bacutke langgam seripat-seripit ya, Truk. Ngimpi. Langgam ngimpi kok ya. Seripat sripi ngembeyane ngrakan Tegak iki, Kong. mimpi Ngono eja ngono. gandas wirakane Yo. sedat sing
tak jagati aduh Yo yo. tak gandeng Oh. Ngaturaken sugeng rawuh kunjuk para tamu undangan pangombyong keluarga pisan ingkang nembe rawuh. Ya Iki mantenan. resepsi pamane. Iya. Monggo Cahayu. Nggih, sembah nuwun Genduk Fiona. Ya. Calon bibit unggul malih Nggih. saking Cahya Sumirat. Wah, Iya. tenan kok. Pengen golek penabuh apik nggih marane Cahya Sumirat. Ah. Sinden becik Cahya Sumirat. Dalang apik panjenengan pokoke wis. Wis. Ya ora kaya manggon. Iki anu Rini urung nembang Rini ya? Heeh. Coba Nduk Rini klasikan, Nduk. Iya niki. Kok kepengin jineman. Ya. Ini tak dapuk dadi tuan-tuaning sinden. Oh Ya, tuwek-tuwekane sinden nggih. Carane nuntun lah. Yo, coba Nduk, jineman, Nduk. Nggih niki glinding mawon nggih, Pak. Oh, siap. Pekareman kuwi gladhek-glinding. Ginupita Singatirta Ginupita kangku Sapa Karanganyar wis ana undak-undakane. Iya. Iya. Dan yo calon mantune pengendang kondang ayo. Iya. Iya, Nduk. Nano Mano emprit prit prit pating cruwit janing ya ning talaga urung wayahe Gong. Ya. Mano petet tiyet manuk betete kaya manuk eling ngenong ya, Truk. Iya. Mas Gareng. pating cruwet-wet
anjet deraning baleto amalire amalera ngulate sandang Samu barangi ora kaya klasikan ya Dik Bagong. Nggih. Aku dijak ngrasani iki lho. Iya. Angin utang-utang tansah bisa lolati. rasa tantra kayomi rasa sesela dadi dapat tulada sampeyan Tapi Mbak Elisa, nyuwun gungan setunggal minangka bonus kagem kenang-kenangan khususipun ingkang Hamengku Gati dalasan warga ageng dukuh benda desa Sida Kumpul mriki, Mbak. Menapa Badhe menika, Mas ngaturke Petro? napa kula nderek? Boten wonten pamundutan nggih. Mboten wonten. Oh nggih, kula nyuwun sarung jagung mawon. Sarung Oh, jagung ya. pelok barang. Nah, ya. Lulu ropi nama lo nemo nembyang. Nane. Wes lah. Lulu ropi. Kayak mbok meneng to reng ora. Ayo coba, monggo buka bunang. Lulu ropi nemo rombyang. Iya. Iki lek isih grambyangan. Oh iya. Kowe iki latihan. Miki urip ora wis dianu sik. Yo. Ya. Ya bah kayak ngapa ya Mas?
Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Kondur sami Mas Kareng, Mas Petro. Nggih, jebule sarung jagung diramake ya kepenak. Mas Bagong, Kawuh. nah, sampun dungkap anggenipun atur suka parisuka. Leres. Kok menawi kathah lepat nyuwun agunge samudra pangaksami. Sami-sami Mas Gareng, Mas Petro, kula bila anggenipun kala wau seneng-seneng kirang renani penggalih saha raosipun Bapak Imam Santoso kalian Mbak Sri Lestari. Kula tansah nyadong duka ingkang kathah ingkang wigatos mugi-mugi sabibaripun ngawontenaken gelar ringgit wacucal sedalu natas Pak Imam Santoso tansah dipun paringi rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Panjang yuswa kuat momong anak putu Mbak Sri Lestari dipun paringi sehat walafiat anggenipun pados sandang papan saha pangan. Amin. Mbak Elisa untuk apa untuk Pak Imam Delasan Bu Sri Lestari? Nggih sami kali Mas Bagong nggih kurang lebih. Iya. Terima kasih Mbak Elisa. Nderekaken. Mugi-mugi slamet ngantos dumugi dalem. Sembah nuwun. Terus kathah tunadunga awake dhewe sak kanca ruwang tunagunge samudra pangaksama. Bacot kelakon tak derekke wangune kae Ndara Janaka gula wentah Dewi Sri Kandi anggone sinau babakan kridaning ulah jemparing. Iya, Tru.